Gara-gara nyawang bae iki mau lho aku dadi salah iki mau. Tak sawang ngono kuwi. Biasa sinden ngono kuwi. Biasane angger keasiken egolan malah lali tembange. Ya ngene iki tak cucukke ning desamu ngono lho, Ayo, Pak. nggih, Tak matur ketok-ketokke lah aku mantune wong Purworejo. Iya. Wis ya, Pak ya. Nggih, matur nuwun. Ambak yuswane ya wis 40 munggah bareng egolan ya bokonge wong. Mas juas tenan ayo. Yo nanjake bintang kita. Ya, Iki pokoknya aku mewakili lho Mbak Elisa, mewakili karo Mbah Lurah Kalinggo, karo panitia perangkat warga masyarakat ing Purworejo. Tenan nyuwun tulung nyambat karo jenengan. Ya, Wong anggarane ya mung semono ya. Heeh, monggo Mbak Elisa iki kondang minimal 10 juta lho. Ayo. Iso dipotong separo. Ayo. Nek ora bot-bote Mbak Elisa iki cinta karo aku mokal lho ndung ngene ayo. Ya. Tukung-tukung Mbak Elisa men cumeneng coba kaya ngapa. Yo. Ngerti lho karo tembang, ngerti karo budaya. Lek pas apa gamelane muni joget. Langsung minggah. Nek pas ngono tertib nggih lenggah napa mandap nggih. Iki rambuté kaya kawul ya apa lho Pak? Asli napa mboten nggih? Nggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedulur sederek warga ingkang wonten Purworejo menika kula nderek sowan. Gimana? Hah? Kok meneng wae? Aku iki ngrungokne lemu omong suwi-suwi asam lambung dhewe lho ayo. Sederek ngono lho. Mbah Lurah Kalinggo ki kuwi ya guru sastra lho kuwi. Mbah Lurah, guru sastra. Madani ya. Nggih, nggih mengke kula dibeneraken nggih menawi lepat niki ilate piye carane ben saged bener Jawane nggih Mbah Lurah. Nggih, lepat mboten lepat. Nggih. Nggih. Nggih, Kang Mbahku niki sowan sepisanan sepindah wonten mriki. Kula derek pitepangan gandeng nggih nembe menika kula tepangan rumien. Tepangan rumien ora tepangan ya. Tepang iki nyaduk kuwi jenenge ayo. Ya, perkenalan maksudnya tepangan rumien. Nah, 100. Nggih, nami kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih, kula sakmenika lenggahipun wonten Yogyakarta. Ya. Nggih, sakmenika nembe sekolah lan nyinden lan derekaken Pak Cahyo. Kula kapernah napanipun Pak Cahyo kula nggih radi bingung. Amargi kala wingi wonten pamflet gambaripun Pak Cahyo Bu Kesi anak-anak kula wonten tengah. Jadi sajane aku pernah apa? Gambare kula niku wonten tengah niku wonten bunderan kados ulem apa? Ulem. Kok ulem bingung aku ngatian. Ulem undangan kuwi to karepmu? Iya. Ulem. Gambarnya kan Pak Cahyo, Bu Kesi, terus aku kon bunderan tengah gini ada gambarku gitu. Ngene, nah, karepe itu Mbak Lurah undangan apa? Karepe ngene, apa iki lak bersih desa. Kuwi pamflet Mbak, undangan woro-woro lamun to bersih desa wayangan Ki Cahyo Kuntadi mulai nek gambarku ning kene aku, ning kene Bu Kesi. Iki Pak Cahyo bojone Bu Kesi lah. Ngopo kok sampean nek gambare bunder ning kene iki? Iki Pak Cahyo karo Bu Kesi, Bu Kesi merestui lamun to Pak Cahyo arepe ngepek anak Elisa ngono lho. Oh, kula pikir kula niku ajeng dipun kenalaken niku sebagai napa? Berarti anak nggih? Anak. Tenan lho. Berarti jenengan kula panggil Bapak.
Aja to ketuweken aku. Pripan ta Elisa. cara pripan, Mbok? Jangan salah El kamu. Jangan salah. Jangan salah apa? Itu poster dipajang Pak Cahyo, saya terus kamu itu ada maksudnya memang. Maksudnya? Itu kan di tengah-tengah itu ada tanda bunder toh, itu Iya. tanda waru, love gitu loh El. Gini. Nah itu memang itu tanda love-nya dia sama kamu. Ngelek joro jawane ngono, len aku yang merestui, jawane aku kok njaluk kon nglamar ke awakmu ngono lho El. Bu, aja ngono kuwi lho, ora Oh, parang aku. berarti sore sekarang mau. saya paham Gimana? kenapa tadi saya datang gitu Iya. kok Pak Cahyo udah ada di depan, udah Iya. menyapa. Terus kono Anda tadinya kan jagongan berapa orang cowok-cowok. Iya. Suruh pada pergi semua, tinggal Pak Cahyo sendiri digeser. Pak Cahyo sebelah sini, saya suruh duduk di sebelah sini. Iya. Terus ngobrol kurang lebih yo setunggal jam langkung setengah ngaten 1,5 jam. Ketoke mumpung Bu Kesi baru berdandan, terus kita ngobrol-ngobrol lama gitu. Lajeng Bu Kesi selesai saya kan suruh makan sama ibu tadi. Terus ibu nyiapin makan buat saya. Makasih ya Bu. Berarti niku to panjenengan tresnane panjenengan kalih kula niku ngaten nggih. Jare sapa? Lah niku tadi kayak gitu kok jenengan betah ngomong lama Loh, terus jenengan habis- niku lak tamu gitu. Nggih. Kula mewakili warga masyarakat Purworejo menghormati tamu yang datang. Oh gitulah, aku tiwas GR to. Lek GR kowe sajake seneng aku iso lho ngono kuwi seneng ya padha wae lho. Nek kan yo awake dhewe ra mungkin to kan nek Bu Kesi. Yang paling aku cintai lahir dan batin. Oh, lah ngaten Ya. iki nggih, ampun Nggih. ngaten nggih. Temenan iki nggih Bu Kesi ya Bu Kesi terus. Nanti jangan kayak biasanya gitu. Kadang WhatsApp itu kepencet tandanya gini, makasih ya Mbak gitu, gini terus ada love-nya, terus hapus pesan. Kan aku jadi GR. Perkara kuwi ya, Mbak. Konangan bojoku akhirnya aku disampluk parut kae. Ayo. Ngene iki mau namun gak gojengan ingkang baku terima kasih boleh sowan wonten mriki saged ngaturaken panglipur menapa kenalan kalian warga mriki lan ndongakaken derek mangayu bagya ambel warsa keping 3 doso atus patang welas kawan. Mbuh sak uni-unimu sawi. Jane ayune kepekok. Aku nggak tahu sih bahasa Jawa niku 314 tikang doso atus kata kawan welas atus 300 sekawan welas. belas sekawan belas enggak patang belas enggak patang belas. Ora lek 14 kakean kuwi malian ora. Nggih, ya semoga bisa maringi karaharjan ingkang lumintu katur sedaya para warga pinaringan sehat wilujeng sedaya mawon. Sehat wilujeng. Nggih. Ora wilujeng. Niku. Nggih maksud kula niku. Nah niki kula ngaturaken panglipur mbok menawi wonten request lan niki ada titipan juga Pak Cahyo dari yang streaming dari rumah. Nah, ini saya bacakan. Boleh. Udah transfer juga dadi tak golekke tunaine. Nggih. Ora wis PN ae lho Mbak Elisa. Kenapa? PN kuwi to, anu to, saweran to. Iya. PN wae. Mergo sesuk-esuk entukmu yo mek kuwi tok PN iki. Lah terus aku pokok nyanyi dhewe ra ditabuhi kanca-kanca. Aku yo pangerten kanca-kanca direwangi teng glasar. Kanca-kanca kan sing ngurusi melek. aku ngono lho. Apa yo mau yo diajangi apa ora? Kanca-kanca. Ora nggih ajang mau langsung ayi godhong. Oke, niki mboten napa-napa kangge Madangkara. Oh, Dari makasih. Bapak Purwito di Kudus loh, dari Kudus juga nonton. Penggemar salam buat Pak Cahyo dan Ibu Kesi. Minta lagu 1 Sri Huning, 2 Podang Kuning, 3 Lali Janjine di T300. Tadi sak lagu 100. Kula kasih Ibu ya ini sebagai bendaharanya. Nggih. Lajeng. Tadi ada juga dari Pak Antonius Artono, menika ternyata juga dari kampung sini waktu kecil. Oke. Dulu waktu kecil itu sering main kelinci terus cari di sawah-sawah cari rumah untuk kelinci. Menika putranipun Pak Nur Samsu, nggih menika nderek streaming saking Jakarta. Oh, Terus nggih. sembah nuwun. Matur nuwun katresnanipun nggih.
Podang kuning sih ya, Mbak? Podang kuning nggih. Nggih, nggih. Kuwi sing akeh sing ngersake. Coba kaya apa? Oleh Mbak Elisa Orcarus Alaso. Nggih. Izin ya Mbah Lurah. Ngopo kok izin karo Mbak Lurah? Aku gumun nih. Ngopo? Ya, maksudnya beda banget, saudara tapi kok beda gitu loh. Iya genah aku alim dhek rusak kok beda no. Ya kalau kakak adik kan memper-memper gitu loh. Memper. Iya, kalau sama Pak Kangko rada mirip sih. Siapa? Ya Pak ini Pak Kalinggo karo Pak Kangko mirip. Mirip, tapi panjenengan kok beda sendiri ya. Lah mau sampean sore ra teko aku mbiyane nalika lahir sik cilik ngangge rok ngono kuwi lho. Critakne karo Pak Lurah. Adike disambat malah diwirang-wirangke ning kene ora. Nggih Pak Lurah. Nggih. Coba. Nadyan wujud temong peksi agawe talining prangta nano alus manis nang sam make wes lingkan kong lana golek isi podang jenar Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Ibu Hajah Kastiah ingkang lenggah wonten ing Pati. Panjenenganipun menika setiap malam kalau pentas Ki Cahya Kuntadi wonten Kuntadi Channel selalu mirsani tur mesti nganti tancep kayon. Matur nuwun, Bu. Nggih. Ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi Terima kasih. Buka celuk dangdut langsung kemawon Mbak Siap. Lisa. Nggih. Monggo. Podang kuning adalah doa yang terbaik untuk Desa Purworejo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga Purworejo bisa terbang tinggi bersama Pak Lurah menuju zaman keemasan. Amin. Dados. Esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti
Awas. Hei. Awas. Mak Cange kuli Mbok. Dan hebat bareng Mbak Elisa sing nembang terus sing joget Purworejo menjadi menyala. Menyala Purworejoku. Mbak, sampean lek salaman karo Mbak Lurah to? Dereng, nggih niki kula nggih caritakaken nek dulu pertama kali saya masuk ke dunia wayang, ikut Pak Seno itu sebelum tahu Pak Seno yang saya kenal itu dari terah ini adalah Ki Cahyokun tadi. Bersama Ibu Kesi karena menonton pertunjukannya. Beliau itu idola saya. Wah. Terus ya mau nonton di film aja, di rekaman aja. Rekaman video. Lajeng kepanggih malah sama Pak Kangko dulu waktu Ki Seno Nugroho di Boyolali. Oh. Kenal Pak Kangko karena Pak Kangko nonton. Lajeng baru sowan panjenengan wonten Jaten. Okay. Nah, sing dereng kenal menika kadosipun kok kayak bintang iklan. Iklan apa? Bak nyamuk mendhi we. Duduk. Saya beri Anda 3 permintaan, Mbah Lurah. Ngerti iklan apa? Rokok itu. Ngawur. Biar condo aja. Mbah Lurah garwane ya penyanyi, sinden ya. Oke. Men berdua ya. Lajeng kenalan kali Mbah Lurah. Mbak Lisa, men berdua munggah. Nggih. Mulai nganti Mbah Lurah dhewe ngerti sampean. Engko Mbah Lurah kilaf engko suwi-suwi, ya toh. Oh nggih, siap Mbah Lurah kali Ibu. Karo Bu Lurah karo Bu Putri mangga pinarak mriki. Ya, Coba pelok genti. Ayo, Cublak suweng. Ya, coba kaya apa. Mangga Mbah Lurah pinarak mriki. Yuk. Pasangan serasi karo Mbah Lurah karo Bu Lurah luar biasa. Jariknya sama. Nggih. Anyar lho iki. Agemane sami menika cemeng. Cemeng. Nggih. Matur nuwun Mas Yoyo. Nggih. Saka Kadang Madangkara Pak Elisa mliginipun ingkang sampun paring palipur dumateng warga Desa Purworejo luar biasa. Iki pomo kantor desa niki Ombo Jembar ngono mesti kebak. Insyaallah engko lek eleh rezeki iki dimbrukne sing elek iki gedung elek iki dimbrukne. Heeh. Ben rodok rono tadi rodok Jembar. Aku usul Pak Lurah, aku kan ya warga Purworejo. Iki ya ora mung kuwi tok, kabeh iki dimbrukne terus dideki komplek. Dadi sama namen rene ae mungkin. Nggih, komplek tegese komplek kantor desa ngono lho. Alhamdulillah. Jan luar biasa, luar biasa. Nakal ya, Bu. Ayo Pak Lurah matur nuwun karo Mbak Elisa lho, khusus lho. Lah aku kan dulurmu ayo kalau. Kuwi lho Mbak Elisa. Iki kantor kesambat ya. Yo garus no. Mbak Elisa wilujeng rawuh ing Purworejo sanan kula ndita. Nggih. Kula
minangka sulih pribadi, sulih perangkat Desa Purworejo, warga Desa Purworejo ingkang sakmanten kathahipun ngaturaken gungpen nuwun ingkang tanpa pepindhan. Awit karawan panjenengan sedaya ingkang sampun kestu paring palipur dumateng para warga Desa Purworejo. Ngoten nggih Mbak Elisa? Nggih. Kula tapi mboten mudeng niku. Pembaluran Mas ndaki-ndaki Elisa bingung. Tak kira yo ngerti lho, Mas. Nggih. Nggih, tipake mboten mudeng. Enggal aku nggih kula matur nuwun. Niki mboten kok sambatan napa-napa ning kula nambah pasederekan. Bab niku nomer 28 sedasa sekawan sewida. Gambare jago. Lagi lurah karo nomor apale ra umum lho. Umum Apal cah kene. Banget. Dilukas dadi dukun aku, Mas. Dukun anyang-anyangan. Nggih. Matur nuwun Mang Ayu Bagyo ambal karo Bu Lurah diompane dungan anyang-anyangan kuwi lho, piye le nyauri? Enggak, wangel iki umpane. Dicepes. Wangel kok dicepes. Menika tasih kathah ingkang tasih nenggani Mas ya. Matur nuwun. Mbah Lurah Ndayu kitae tertarik Mbak Elisa, Mbah Lurah Ndayu Mas ya. Lurah Ndayu. Tenang ae, tak promosine lurah-lurah saiki wis karo aku rada tunduk, rada manut. Lho sampean ya kudu mromosekne aku. Oh, jelas. Ya, aku ning kene melu berjuang lho ya ya to. Ning kene sambatan ku ning kene lurah-lurah liyane tak golekne kentesan ya. Iya. Mboten tenang mawon. Kaya karo sapa yang ngentes nggih. Pokoke kangge Piyai Blitar nih wis to dirembuk luwes. Blitar kena dilembuk biasa. Santai, santai. Nggih, santai. Ugi saking PT Sampurna tasik nenggani Mas ya. Nggih, matur nuwun. Nggih, Sampun paring alhamdulillah. pasukan kathah. Nggih, nggih. Panjang kuyunge. Sing diproduk niku napa Sampurna Mil napa Kretek? Sampurna Jisamsu Refill. Dadi tenang, pokoknya wayangan kene rokokane mesti ngeti lho, refill ngene. Yoga biasane andalan ta biasane. Seneng kabeh. Nek yo Mbak Lurah aja pamer aja kemplelet wong kuwi yo paringane lho kuwi wong liya lho. Lah kan yo njaluk rono terus tak telung rene. Biasane nggo gelas Alhamdulillah. Biasane nggo gelas gek nggo bareng-bareng nggih Oh, ta. iya. Leleng Nggih. iki. Ugi kadang-kadang Permadani tasih nenggani pangarsa DPD Permadani sing pinter nek kula dadi ya ora pinter sik urung pinter kula ya iso ngomong basa Jawa ngeten. Kula iki nuwun sewu sekolah ning Solo pirang-pirang taun ning malah mboten ngerti lek jenenge ingkang sami Makempal niku bae tembung salah malah jenengan sing ngandani Mbah Lurah. Sing leres lak mau lak Kempal Manunggal to. Ah nggih, Makempal iki artine ngerti ra Om? Makempal malah ndungtang tungdet. Ngono. Tungdet. Plotok kuntak tuludet kuwi lho. Iya. Makem. Ora kirimi gambare gen ngerti ya. Kok tak warai tak warai Mbak menawi Pak Lurah, Ibu Lurah saged kasih sedikit kebahagiaan untuk masyarakat bisa menyanyi bersama saya nopo. Nek mboten nyanyi nggih nyawer ngaten. Aja enteke akeh ngarep omahe. Mbak Lisa ngarep omahe Pak Lurah iki wis ditulisi arepe. Napa? Lurah sida ludes ngono iki. Ayo. Lintang Asmara lho Pak. Lintang Asmara. Nggih, Oh, lho, ini lagi viral kuwi. Ayo Mbak Putri. Pilek barang ya. Cuh. Dawuh tenan. Pak Yoyo, Apa, Mbak? niki wae ature Mbak Elisa kan jenengan tunggal tapi mboten sami to. Heeh. Face-nya wajah maksudnya. Jenengan ini putih, bojo kula kan ya rodok-rodok. Mangka. Iki penjawane paling batine lho. Ah. Kok moro-moro bar macak njaluk diwedaki, ben ora adoh-adoh nemen kalian jenengan. Lah jebul kaya obat anget tok malah tak wedaki. Alah, lek disyuting kamera wong ireng diwedhake malah klawu lho Mbak iki piye. Aku emang dipacaki model piye mbah gak ngerti. Iki diwedaki marino jenggot kan putih to iki. Ah. Iki malah kaku tenan iki kaku iki. Kayak apa iki mau? Di maskara. Oh di maskara. Kok nggih di maskara to? Ora percaya grayane iki lho kaku. Ono ireng-ireng. Sing di maskara ya aja kono. Ojo, ora mungkin putih, mau bahagia terus. Enggak tahu nggih mikir. Piye keluargaku piye Mbak Elisa? Lho. Luar biasa ini apa rukun dan Rukun, ya. guyub banget nggih, kompak banget. Lek teng panggung ora kok kalih Mas Cahyo, Mas Kangko. Bapak itu gojloki ya. Gojloki sak pole ngono. Sak pole. Anggere bapak gojloki, bapak kata-katane pol-pole matamu ngono kuwi, Mas. Ayo. Nggih, estu. Yo Lintang Asmara, Mbak Elisa kan melu background-i. Nggih, Ngono kuwi siap. wis ngono. Mbah Lurah karo Bu Lurah wis jos medhile iki. Ayo. Mangga Lintang Asmara dados
matur dumateng warga Desa Purworejo sesarangan Madangkara.